Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mingaw tuko, ako na pirang-pirang. Takon, pasalamat. Yan enjing, jangan yang bertemu no po. Sana kang konten pa eh. Lalu sakto pala eh. Ne, yan ngenjing po. Kulo, namaliku, namadahu, oh. Terus, ipulit ako no. Pati, tahu ni, namal tiambak. Terus jawaban, enggak pun namal tiambak. Terus ako maning, menawi ibu bete pesan sakit, kita jawab po sakit to. Terus takon maning, yan setunggal pinter pas lambat. Lagi ngayon ketro, pada dari Cebu, dari larangan, dari yan, bisa nyongoti pas satu kalian pewes, kayak gitu po. Yan sing cilik bangatus, yan sing gede Cebu, yan sing setengah gede 800. Lere ibune nyuwun contohnya pundi pas lambat. Aduh, contohnya niki Bu, sing ban digoreng. Oh, terusane ibune ya wis mangke kula ngabari rijin. Oh, iya ya Bu. Soalnya nggak ngerti bahasa kayak ku, ya nyong ketero. Kudanya berjalan karo mali karo suhune. Niku dan cepet percaya aku. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.